Lah wong ilang ae kok. Wong ilang ae kok. Ilang terus jare. Wong selaku wong rokat kandhane yo. Piye? Piye nek ilang iku lho. Kok iso wong tuku tiket. Yo, tikete rego 20. Ambek 15. Dek iku tuku sing sebelah kiri kan sebelah kiri. Kuwi terus aku marang ngono tuku sing sebelah kiri kuwi. Nganu yo entek. Akhirnya jare wonge bagi-bagi rezeki ngono. Ya aku tuku nduk tengah. Terus marang ngono mlaku tutuk ngene ndi, Mak? Parkiran ya? Iya. Parkiran dadak aku engkel-engkelan ambek petugas kono maseng wong luwemu judes wonge iku lanang kuwi. Kotok. Aku ngono. Juwengkel kabeh kuwi wong lanang-lanang. Akhirnya emak iku numpak ojek, aku numpak len ceritane. Aku numpak len iku bareng yo lek lani Pak Kholil sak bojone. Marang ngono. Kok mati barang? Sing ojek. Ngojek. Ngono tak takoni kok gak ngonoan. Dadak ilang. Aku melu aku tok nganu, tok dalan gede kono. Sampai balik ping pindho. Aku.